ginjang poros derek ingkang kinasian ing sangang Kristus binagih malih wonten ing panyu engkang in ingkang injang menika badeka pendet saking bab sekawan 11 utawi bab 14 Semoga kita sesarengan midangetaken bab 14 DNA Gusti Yesus nalika aku pisanan maca kang diarani kalaiira ke maneh Aku durung pati mangerteni lan uga durung pati ngajeni marang sebutan kuwi. Nanging awit aku iki nyinaoni kedokteran, aku mangerti wigatine DNA. Mulane aku wiwit ngajeni marang sebutan kalairake maneh. DNA nemtokake paning watak-watak ing awake dhewe. Wong batak kuwi nampa DNA ne wong tuwa batak. nduweni sipat kaya dene wong Bak iku bisa katon saka praupane pariolae kasenengane ing nyanyi lan kasenengane mangan sang-sang salah sawijining panganan khas Batak nalika kalahirake ing jagat iki wong Bak oleh warisan DNA Batak nalika wong Bak nampa Gusti Yesus Kristus minangka juruselamet Krusti Yesus Kristus spangger lumbu ing atine lumantar roh suci. Wiwit nalika iku si Batak wis duweni DNA Batak lan uga DNA Gusti Yesus. DNA Batake ora bakal ilang. Malahan DNA kang ditampa saka Gusti Yesus bisa ngundhakake lan ngrembakake kualitas kang becik saka DNA Batake. sawise kalairake meneh deweke bakal dadi wong Batak kang luwih becik meneh wong Batak kang sa emper karo Gusti Yesus deweke bakal tetap seneng nyanyi nanging dudu kanggo kesenangane dewe utawa pamer kabisane nanging deweke bakal nyanyi kanggo mulyakake Gusti Allah lumantar karamani nyanyi deweke bakal martakake Gusti Yesus marang wong liya Malahan ing swarga mengko awake dhewe ora kelangan sipat saka kelairan sepisanan kang ora duweni dosa. Kitab suci ngandhakake yen sarupaning ilat lan tutuk bakal manembah marang Gusti Allah. Kacupuk saka wahyu bab 7 ayat 9. Ake wong-wong saka -wong saliring bangsa bakal nyanyi bebarengan nganggo sawernaning basa. ana basa batak, basa jawa, basa karo, basa malungun lan liyo liyane maneh. Nanging perangane sipate awake dhewe kang duweni dosa wis diresikake ing swarga, karena ing swarga babar pisan wis ora ana dosa. Nalika Gusti Yesus ngendika marang Nikodemus ing Yohanes 3 bab 3, yen wong menawa ora kalaireke meneh mesti ora bisa weruh kratoning Allah. Tegese iku yen Nikodemus ora kalaireke meneh kanthi DNA-ne Gusti Allah. Mulane ora bakal bisa ngajeni marang jagate Gusti Allah. Minangka wong Yahudi, Nikodemus ngajeni jagate Yahudi. Kang dadi papan pemahane. Deweke resnani resnani ke Yahudi. Deweke en resnani laku agama ing papan pangibadate. Dewe en tresnani wewacan ing prajanjen lami. Nanging yen ora kalaerake meneh, deweke ora bakal kanti tumemen ngajeni marang apa kang ditresnani dening Gusti Allah. Embuh kuwi rahmat, katresnan, kasucian, laku ibadah lan sak piturute. Tumrate Nikodemus welas asih Katresnan, kasucan lantumindak indak iku pancen apik, nanging dudu barang kang mirunggan. Aku bakal menai contoh. Ake kancaku kang asale saka batak. Saben-saben kumpulan, kancaku padha ngarep arep sang-sang. Karono aku seneng mangan pedes-pedes, lan aku seneng mangan daging, mulo aku iyo seneng mangan sang-sang. Nanging aku ora bisa ngajeni sangsang mèmper kaya dene wong batak karem sak temene. Awit DNA batak ora ana ing awakku Kaggone wong bak sangsang ora mung panganan enak nanging uga panganan kang mirunggan. Iki salah sawijining contoh kang kurang sampurna. Nanging aku percaya yen contoh iki bisa gawe pangerten marang awa dhewe, Kepiye bisane DNA gawe awake dhewe ngajeni babakan liyo kanthi cara kang meligi. sadurunge awake dhewe kalaireke anyar awake dhewe rumangsa yen kratone Allah iku gereja gedunge organisasine rancangane lan lelagone sawise awake dhewe nampa Gusti Yesus minangka juru slamet lan duweni DNA ne Gusti Yesus dhewe wiwit nyawang sejatine kratoning Allah Dudu organisasi rancangan utawa lelagone nanging katresnane pangapurane anggone wee paambiyantu para wong liya martakake pawarto kawi lujenngan nuntun wong kang lagi wae percaya supaya bisa diwoso ing karohanen perkara liya kang kudu awa dhewe mangerteni babagan DNA Ya iku DNA bakal tansah mapan ing awake manungsa. sawijining bocah kang lair kanthi DNA batak, bakal selawah sing DNA batak nganti ing pungkasane uripe. Wong batak bisa wai sekolah ing Bandung, banjur nyambut gawe ing Batam, manggon ing Kalimantan lan duwe bojo wanita dayak. DNA batak bakal tetep ana ing wong mau lan ora bakal ilang Semono uga nalika awa dhewe percaya lan nampani Gusti Yesus, awake dhewe dadi anake. Awake dhewe duwe DNA-ne Gusti Yesus lan DNA iku bakal ana saklawase ing awake dhewe. Ora bakal ilang senajan nalika urip ing donya iki, awake dhewe bisa ngalami munggah mudune urip minangka wong dosa kang wis diselametake dening Gusti Yesus. gusti Allah kang lairake awake dhewe lumantar kalairan kang sepisanan saka wong tuane awake dhewe. Mulane awake dhewe kudu bombong marang kalairan kang sepisanan. Embuh awake dhewe iku wong Batak, wong Jawa, wong Dayak lan sak piturute. Nanging awake dhewe ora bakal jangkep sedurunge awake dhewe kalairake meneh lumantar pracaya marang Gusti Yesus Kristus. wisedda minangka panebus se dosa-dosane awake dhewe sawisé awe dhewekumandel marang pakarye Gusti Yesus ing salib lan nampa panjenengane minangka gusti kang ngilametake nyawane banjur awa e dhewe dilairake maneh lair anyar ing sang Kristus Yesus sawise mengkono temtune awa e dhewe bakal dadi wong batak, wong Jawa lan wong Dayak kang luwih becik awak duweni DNA ne Gusti Yesus. Apa sedulur wis nampa DNA ne Gusti Yesus? Ukara kang endah ing dina iki yaiku Sawise awake dhewe nampa Gusti Yesus minangka juru slamet, awake dhewe ora bakal kelangan DNA ne Gusti Yesus. Mekaten panyuraos ing enjang menika. Mugi bingjing-bingjing saged pinanggi malih ing panyuraos. Mugi tansah benerkan dening Sang Kristus Yesus Gusti kita.